Halo, ketemu lagi bersama Deli awakku rek. Oke, kali ini Deli mau packing-packing ya rek ya. Biasa mau berlibur di tempat pariwisata. Dan habis packing-packing ini enggak lupa sama belanja ya terdekat rumah gitulah ya. Oke, persiapannya luar biasa ini rek. Oke, tonton terus keseruannya di channel aku Elris Vlog. Salam ada Deli. Halo, ketemu lagi bersama Deli Alatire. Deli katanya minggat re. Minggat ini masuk no lambi ki. Itu Deli tidak dinafkahi. Jadi ayo kita minggat saja. Oleh kak. Minggat oleh kak. Dopo perkara ne kok minggat. Jaluk sego goreng gak ditukok. Goblok. Ngardi ngambek. Jaluk sego goreng gak ditukok ne guys. Minggat. Minggat tenan ngomong kok ne pambi yo. Kenapa minggat-minggatan? Ya percaya guys. Wong minggat kok kelambiku yo dilebokno ya. Percaya gak guys? Kan ana nek sing minggat kono kan yo kelambine kono tok to. Lah gak iso sak ngenan kuwi. Berarti ngejak minggat bareng. Lah kan pertama tak ayo minggat bareng-bareng kan. Oh ngono. Gagal paham aku. Aku minggat dhewe, plaur men. Penasaran. Arep pindah nggon turu. Kak Rek. Iki kan berhubung libur. Terus kerjane ya libur, gak ana job, ya ta? Terus bocil ya libur sekolahe mergo sekolahe kate digawe rapat dadi libur. Daring lah tapi tak anggap libur. Jadi arek ngajak lencer. Lencer nang ndi yo penasaran. Gak tak kasih tahu. Wis pokoke deloken ae rek sampai buh dek dikate nang ndi ya delok ae. Jadi mau berliburan kemana? Tonton terus jangan lupa di subscribe, like, comment, share dan aku Elris Vlog. Oke. Okay? Itu berarti dijak pemirsa dijak anu gonjo ning Indomaret. Nyambung. Golek jajan kok. Oh, nggih mbok. Dan ning apa? Pasar. Ya sesuai karo budaya. Kok senengane mundak-mandak. Walah. Halo, gedekane berdumba, guys. Titokne maneman. Enggak usah dinggo selawase to, Nak. Lho ya aja. Es ki. Besok lo gak lagi di apa? Di lebokno iki. Apane? Iki. Lah sapa lebokne iki? Gak lenggo apa-apa. Ya gak oleh. Kita kan kelambenan toh. Damn! Yuk, ki 3W. Masa sampe gak adus? Sak menen biayanya ya. Padahal ki mek gowo sak setel tok lho. Kok ya akeh men toh. Guys, bulu matanya anyar guys. Anu, kan arpe minggat. Minggat bareng-bareng. Nah, apa? Demik-demik perang sudah nalon-nalon. Kuku ini ya anjar dulu. Masa ibu ya. Kok kok. Ini masa ibu jenisnya kan kode rezekinya lancar. Enggak ya, itu orang masa ini, si masa iwong. Ya, maksudnya saya punya kalau izin langsung berbuka bukan ngetar mau. Nah gak ngono gak tangi. Singko wek lambi kanti gombal-gombal sepada masuk. Terus engko jam siji DR kate masak ya. Anu nge bontot tiga sarapan. Cek irit ben gak antek ake. Ben gak tuku mangane jobo. Jadi irit, jadi bontot. Gua sego omah. Jam siji kok di Eri masak. Pergombalan sudah siap ini. Iku 3 adus.
Kacus tapi. Oke, dilanjut inti. Golek jajan. I golek mil-milan. Eh sekarang ya. Dilanjut. Deris packing gombal wes. Terus aku mau tak iku tak cicil godok-godok telur. Bu kata tak masak apa pokok penting doke tak godok. Buku sarapan do godok to ae gak gawe sego ya. Ben muntute ben dasdus ambune gak enak sak mobil. Ya kemari ngene kita lanjut cari cemilan. Cek kemana-mana ikuti di Eli ya. Iki pomo ngelancar ki gak weekend. Apa sih so? Selasa. Selasa. Sunday, Monday, Tuesday. Tus. Jadi acara gak weekend gitu ya. Jadi Tuesday. Ya siara ya deh. Kita mau lanjut beli cemilan dulu. Cek gak mudak manduk besok. Eh? Langsung ngilangin ini aja ya? Apa cil? Susu. Susu apa? Susu ini kayaknya susu tadi. Iki. Enggak, nanti. Iku kan tinggu akeh to, apa? Wong kabeh to. Tempe mah aku mah. Sing tempe iku lho. Kocil. Tempe. Disi tempe sing ora enak. Masa? Gak usah kakek ini wisata ini raleh gue mlebu. Apa cil? Aja kopi ko sing legi yo. Aja. Koyok kis popon. Jajane Mas Adi mana? Kita kita lah tok. Iya maksudnya jajane. Oh, Happy Tas ya kak. Happy Tas ya kak. Kayak sini. Ini aku pengen. Ayo,
ban. Ini lo koyo e. Ini dah nak curuk-curuk. Tak ai. Jajane meski mudiris godok telur lho, rebus telur. Nanti jam 1 Deli mau masak buat bekal ya, biar irit. Kis tak godok, engko gari ngoncek-ngoncek ini kuai. Terus ki mini ya bisa cepak nih ki ini lho. Oh, mie oseng mie karo telur Bali, Bali telur. Mantap. Kok kena digawe mangan isuk karo mangan awan nek luwe eto. Berarti isuk karo awan gak satuku wis mangan iki. Gak iso awan kok gak tuku, wis ning jero kok. Oh, terus biar ya, sore. Pas ngene eto. Soale aku godhog-godhog akeh, gak godhog kabeh kuwi. Wis. Wis iki kate anu. Noto iki dah ya. Dilanjut ke perjalanan. Nah mungkin masa kate di video sing nyupir turu rek, ra mungkin ku video. Perjalanan aja sok ya guys ya. Ya, istirahat dulu, besok kita jalan-jalan.